Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, para kanca-kanca sedaya, para asatidz, para santri Darul Mustabah ingkang alhamdulillah sami istiqomah, sami saged terus ngelampahi sae. Mugi saya niki terus kita beto benjing sampai dipun pundhut kali Allah Subhanahu wa taala. Keranten didawaken innamal a'malu bil khawatim. Nggih, innamal a'malu bil khawatim. Jadi amal niku engkin ditingali endinge. Innamal a'malu angin pestine utawi pira-pira amal iku bil khawatim, ditingali akhire, ditingali napa? Napa basa terkenal ending. Happy ending. Jadi walaupun awal-awale niku sae, tapi di akhire mboten sae nggih, mboten sae. Walaupun awalnya mboten sae, tapi li akhire sae nggih dadi sae. Makane akhir sae niku penting. Makane para ulama napa sing dijaluk niku nggih akhir sing apik. Makane enten istilah husnul khotimah. Husnun niku napa? Sae, khotimah akhire. Makanya pun sampai kita akhir dalam keadaan su'ul khotimah, akhir sing elek. Nggih, walaupun husnul khotimah, su'ul khotimah niku mutlak urusanipun Allah Subhanahu wa taala, cuma kita pun diparingi alamat, paringi tondo-tondo niku bakal dadi wong apik napa dadi wong elek. Makane sien kan pas apa Pak Narji tanglet ning masalah takdir niku lek diantarane napa sing terakhir niku ditulis ajale, rezekine, amal apik eleke lan dadi ahli swarga apa ahli neraka. Sedaya pun dipesti. Walaupun pun dipesti tapi kita pun diparingi tondo-tondone. Contoh ngapunten sombong nggih. Sombong niku lak penggawane ati. Sombong iku pekerjaan hati, penyakit hati. Walaupun penyakit hati, pekerjaan hati, cuma saking dohir iku enten alamate. Teko dohire enten tondo-tondone. Duka saking omongane, duka saking gerak-gerike, utawa saking napa sampai saged ditengeri saking cara mlakune seumpami. Niku sedaya enten tondo-tondone. Termasuk kita ditakdir benjing dadi ahli swarga utawa dadi ahli neraka, kita lak mboten sumerap. Niku wis mutlak urusane Gusti Allah. Kita mboten nderek-nderek. Cuma tugas kita kan namung melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Walaupun seumpami kita wis apik mulai cilik sampai kapundhut niku dalam keadaan apik nggih. Tapi ternyata kok kali Gusti Allah dikersakno mboten mlebet swarga. Niku lagi urusane Gusti Allah. Tapi sebaliknya seumpama kok mulai cilik welek sampai mati kok seumpama kok elek. Kok dilebokno swarga. Niku nggih urusane Gusti Allah. Cuma koyok-koyok nggih Gusti Allah mboten gadah sifat dolim. Jadi dan sifat-sifat sing 20 niku nggih. Aqaid 50 20 sifat sifat wajib bagi Allah, 20 sifat mustahil bagi
Allah, terus sifat jais Gusti Allah, 4 sifat wajib Allah, Nabi, 4 sifat mustahil Nabi, 1 sifat jais Nabi sing ngeten 50. Di antara sifat wajib Gusti Allah sing 20 termasuk ten Asmaul Husna niku nggih. Nama-nama Allah ada 99. Kinten-kinten boten enten nggih sifat adz-dzalim. Enten apa boten? Boten enten. Sing enten al-adlu, al-adilu. Zat yang maha adil. Jadi seumpama Gusti Allah niku kok berbuat seperti itu, niku nggih terserah Gusti Allah. Soalnya Gusti Allah enggak ada sifat jais. Jais niku nggih terserah Gusti Allah. Jadi kita di model kaya apa niku terserah Gusti Allah. Cuma sifat jais Gusti Allah niku tidak berhubungan dengan sifat mustahil Gusti Allah. Rupane kaya sifat zalim niku mboten mungkin. Itu termasuk sifat mustahil bagi Allah. Jadi tondo-tondone tiyang niku apik niku digampangno nglampahi api. Lek wong bakal dadi wong celaka nggih angel nglampahi api, gampang nglampahi elek. Niku tondo secara umum. Makanya kita perlu nggak ada kumpulan sing sae. Kersane kumpulan sing sae niku saged nyafaati benjing ten dina kiamat. Makanya itu mriki disebutaken istaksiru minal ikhwan. Perbanyaklah kalian untuk mencari teman. Tapi teman sing sae, mboten sekedar kenalan mboten. Jadi lek kanca sing tenanan niku kanca sing kanca ngaji, terus kanca majelis taklim, kanca sholawatan, mungkin kanca zikiran, mungkin kanca torekotan. Niku sing tenan-tenan diarani kanca. Tapi lek kanca futsalan niku aduse mboten kanca. Lawan futsal mungkin nggih. Lawan futsal. Kanca-kanca sing saged dadi benjing nyafaati kita niku termasuk napa tiang-tiang sing saged nyafaati nggih menika setunggal nabi nggih. Jadi pertama kali sing saged nyafaati kula jenengan ten akhirat benjing ketika kiamat setunggal nabi. Mari nabi terus para ulama. Mantun ulama terus para syuhada, tiang-tiang sing mati syahid utawa tiang-tiang sing mati di jalan Allah. Mungkin lek nabi kita pun boten menangi, nggih namung jagakno syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor kali ulama. Insyaallah lek ulama niku nggih kita sik menangi. Sik menangi nggih sik. Insyaallah alhamdulillah kita sik ada guru-guru sing sae insyaallah sing ikhlas. Lah kita lek enggak ada kanca-kanca sing sae, kanca ngaji, termasuk kan golek ilmu nggih. Kumpul-kumpul tiang alim, kumpul-kumpul tiang sing ahli ilmu. Lah kanca-kanca sing kados ngoten niku benjing saged nyafaati ten dina kiamat. Nah, niku makane penting kados sing disampaikno kali Imam Syafi'i, uhibbus sholihin walastu minhum. Uhibbus sholihin, aku cinta dengan orang-orang soleh, walastu minhum, walaupun aku bukan termasuk orang-orang soleh. Ini bentuk takdime Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kan wis terkenal mesti tiang soleh. Niku mawon tasik mboten ngrasa dados tiang soleh. Balik dibandingno kula nggih ngapunten jenengan lek dibanding kali Imam Syafi'i. Kinten-kinten soleh kita niki pinten persene kali Imam Syafi'i. Aduh nggih. Makane kita mboten angsal ngrasa dadi wong soleh, mboten angsal. Cuma kita nggih nglampahi napa sing dilampahi tiang-tiang soleh. Muga-muga termasuk tiang soleh. Pun la'ali an alala bihim syafa'ah. Aku berharap dengan cintaku dengan orang-orang soleh, aku akan mendapatkan syafaat dari mereka. Termasuk ini ki kumpul-kumpul golek ilmu agama,
golek barokah guru-guru kita sedaya. Mugi-mugi minjing sami-sami saged nyafaati ten dina kiamat. Wa akrahu man tijaratul ma'asi. Aku benci dengan orang-orang ahli maksiat. Walaupun nasawaan fil bidoah. Walaupun aku pun termasuk orang-orang yang ahli maksiat. Niki Imam Syafi'i. Jadi beliau enggak seneng kali tiang sing ahli maksiat. Cuma walaupun aku termasuk orang yang ahli maksiat. Jadi tawadhu'e beliau ngerasa dadi wong sing ahli maksiat tapi tetap gak seneng maksiat. Termasuk yang pertama wau mboten ngerasa dadi wong soleh tapi seneng kali tiyang soleh. Makanya penting gak ada konco-konco sing soleh. Lek memang kita yakin ketika kita berkumpul dengan soleh akan menambah kesolehan kita, menambah kecintaan kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi malih lek panjenengan yakin dengan berkumpul dengan orang-orang fasik, berkumpul dengan orang-orang ahli maksiat, panjenengan saged ngerubah, nggih, saged membina tiang-tiang sing ahli maksiat niku, nggih tambah sae niku. Tapi lek mboten yakin utawa wis yakin aku mesti kanut, nggih mboten nangsal kumpul kali tiang-tiang sing ahli maksiat. Pun balik tan hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyandur ahadukum man yukhalilu. Seseorang itu akan ikut agama temannya, maka lihatlah seseorang kepada siapa mereka berteman. Ngapunten, seumpami enten lari saking pondok, pun mondok 7 tahun, pun mondok 10 tahun, dadak ngapunten koncoan kali tiang-tiang sing mungkin agamane mboten jelas, fahame mboten jelas, nggih kumpul terus kali tiang-tiang sing kados ngoten. Walaupun mondok niku pun bener, tapi lek kumpulane saking pondok niku mboten bener. Sing asale mungkin napa ahli jamaah akhirnya mboten ahli jamaah. Sing asale ahli maca Quran saged-saged mboten istiqomah maca Quran. Jadi gampil nggih ningali tiang niku mboten usah tanglet tiange tapi cukup ningali kumpulane. Makane ten ala niku jelas la tasal wasal an qarinihi. Anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa innal muqarina bil muqarini yaqtadi. Jika kamu ingin tahu seseorang, maka jangan tanya orangnya, cukup lihatlah temannya. Karena seseorang itu akan ikut dengan orang yang ditemani. Dimakani alhamdulillah dalu niki kita saged kumpul-kumpul sing insyaallah kumpul krana Allah Subhanahu wa taala. Pun kita terus akan ngaji ini. Bismillahirrahmanirrahim. Niki disebutaken enten beberapa hadis atau beberapa athar saking para sahabat disebutaken inda dzikris shalihin tanzilur rahmah fa kaifa bi mujalasatihim wa kaifa bi dzikri aslahis shalihin ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Disebutaken inda dzikris shalihin, ketika kita menyebut orang-orang soleh, kita menceritakan tentang cerita orang-orang soleh, termasuk alhamdulillah kalau ini saged ziarah dan tiang-tiang soleh pun jelas nggih. Pertama kita telangitan niku malah gurune para ulama, gurune para kiai, termasuk ngapunten Mbah Khalil Bangkalan sien nggih nate mondok ten langitan. Mantun niku kita ten Sunan Bonang, walaupun mboten diragukan nggih. Sunan Bonang termasuk salah satu waline Allah sing terkenal wali songo, yugane Sunan Ampel. Mantun niku ten Asmoro Kondi niku malah saderenge wali songo nggih. Mbah bae wali songo. Dan pundi kalau ini sendang dhuwur mboten sios. Dan derajat dan Maulana
Ishaq, terakhir dan bakanya sepuh muridnya Sunan Giri. Lah, dengan kita berziarah, insya Allah kita akan mengingat sejarah atau perjuangan daripada orang-orang soleh. Jadi ketika kita ingat, menuturkan, menyebut, menziarahi, ketika waktu niku tanzilur rahmah, rahmat Allah akan turun, kasih sayang Allah akan turun dengan kita mengingat dengan petua-petua atau sejarah-sejarah orang-orang soleh, otomatis rahmat Allah akan turun. Fakaifa bimujalasatihim, terus bagaimana ketika kita bisa langsung bermajlis, bertemu, kumpul kali tiang-tiang soleh secara langsung, mongko nggih tambah rahmati Allah niku temurun. Wong nyebutno ceritane mawon rahmate dicurahkan oleh Allah, napa malih langsung kumpul secara nyata dengan orang-orang soleh. Maka ini penting kita di samping ziaratan wali-wali sing pun kapundhut, kita nggih ziaratan tiang-tiang soleh sing tasih kesan. Napa malih kados ngoten. Nggih, alhamdulillah guru kita Habib Fauzan pun banyak agenda untuk sowan-sowan kepada orang-orang soleh yang masih hidup. Wa kaifa bi dzikri aslahis sholihin, terus bagaimana seandainya orang itu menyebutkan atau menceritakan, menuturkan, mengingat sesoleh-solehnya manusia, paling soleh-solehe tiang sinten? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napa malih nyeritakno tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih mengulang tentang hadise Kanjeng Nabi, ucapane Kanjeng Nabi, pelajarane Kanjeng Nabi, mongko niku nggih tambah langkung rahmati Allah Subhanahu wa taala akan dikucurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ketika maca maulid, maca napa sejarah manaqibe Rasulullah dan maulid tiba, maulid habsi, simtud duror, niku kita yakini bahwa rahmat Allah akan dikucurkan kepada orang-orang yang hadir di majelis tersebut karena mengingat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang bagi lil insani ayu akhira as-safara haitsu la darurata li huduru majlisil ilmi au ma hadza makna. Jadi tiang niku boten angsal, boten dugi ten majelis ilmu. Nggih, walaupun telat, walaupun terlambat, kecuali ada udzur yang sangat-sangat darurat. Nggih. Jadi kalau ini pas ngaji sing wingi niku enten kaidah fikih sing sampun kula sampaikan la mala yudraku kullu la yudraku julu. Ketika kita tidak bisa melakukan semuanya, maka jangan ditinggal sebagiannya. Jadi memiliki disepakatkan tidak boleh tidak hadir di majelis ilmu kecuali hal-hal yang sangat darurat. Walaupun datangnya itu dalam keadaan terakhir. Tuko nopo kurang 5 menit wis teko utawa wis mari sik teko tetep niku kedah lek mboten enten undur napa diusahakan napa dugi. Soal ini ketika kita hadir majelis ilmu, sedikit banyak hati kita yang asalnya sakit insya Allah sembuh. Ketika hati kita mulai nopo pegel, mulai sumpek, mulai semikir sing boten karo-karuan, insya Allah lek ndukitan majelis taklim niku nopo balik semangat, balik seneng nggih. Walaupun pas ngaji nggih ngapunten, rada mboten paham, utawa rada ngantuk, tapi kan minimal ketemu kanca saged seneng. Nah niku. Tetep saya nggih, mboten enten mboten saya ini kita ndugi ten majelis taklim. Apa malih keutamaan sing kados wau, mesti kita ansal rahmatipun Allah Subhanahu
wa taala. Paling akhir niki kalame Habib Abdullah Al-Haddad dawaken mangkana tabuhu al-baladata fa alaihi bil ibadah wa man kana lahu fahmun waqadun fal ilmu lahu munqadun. Ketika seseorang itu wataknya, ngapunten lho nggih niki dawuhe Imam Abdullah Al-Haddad, ketika orang itu wataknya ngapunten balada, mboten pinter. Watake memang ket bayi potongane mboten angel pintere nggih. Angel pun ngapalno angel, paham nggih? Angel. Monggo tiyang sing model kados ngoten niku, watake kados ngoten niku, monggo tiyang niku kudu ahli ibadah. Kudu ahli ibadah. Jadi belajar agama sekedare dasar-dasar pun semerap rukun-rukune salat, pun semerap napa mawon sing batalaken salat, carane wudu pun saged sedaya, mantu niku ngata-ngatano ibadah. Lek memang napa ngapunten watake niku mboten pinteran, maksudnya angel nerami pelajaran, angel ngapalno, mongko diimbangi kekurangan ini kali napa ibadah sing mempeng. Tapi sebalike waman kana lahu fahmun waqadun fal ilmu lahu munqadun. Tapi ketika tiang niku diwatek kali Gusti Allah, diparingi rezeki kok cerdas, diparingi pahaman, apalan nggih gampang, diterangno nggih saged nalari sae, mongko tising kados ngoten niku kudu mangajine luwih mempeng, golek ilmune luwih mempeng, oleh sinau kudu mempeng. Soalnya kelebihannya ten kecerdasan. Tapi lek mboten cerdas, mongko luwih ngutamakno napa ibadah. Niku kalame Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Pun nggih mboten lami-lami, sing penting saged terus istiqomah. Mugi-mugi kita terus diparingi sehat, diparingi panjang umur dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.